Dadi terus kirim notasi lulu roci nemonem ci. Pak Dik, nuwun sewu kula pengen ngimbangi Pak Kawi. Hei. Iya. Mataku wis biru ta, Rong, Bu. Biru berarti koplok ora biru. Iki jalange melo hae. Sampean separo ya, Pak. Ayo, genimbang. Jenengan iki ono padha ae. Nek aku kaya ngene iki wis biasa. Kurang medun. Walah wis kandhane ya. Wis sak sloki ae nggo anget-anget wis. Pancen iki aku ngandani kowe kok macem-macem. Dadi antarane lungiting asmara ambek lintang asmara kuwi Kakang Adi. Oh. Tuwa lungiting asmara. Berapa bulan biasanya pulang sayang? 3 bulan, 4 bulan. Walah. Yo, alah eman-eman. Barang apik walah silai ya, Nduk. Ngono kok Gus sile-silean apa piye? Lho maksudnya silai carane supaya betah iki piye ngono wong wedok-wedok ben roh rekasane sing kagum. Ben dijawab Indri. Iki jajal napa niki lagune pun. Napa? Sakit rindu. Oh sakit rindu ya mau. Luwe becik lara untu daripada sirai ngelu. Sakit cinta, sakit rindu. Monggo Bapak niki nggih mriki monggo. Mika. Paring asma sinten jadi Pak Sukawi. Pak Sukawi. Khusus Mbak Emi. Mbak Eni, mboten Emi, Eni. Eni, Pak. Eni. Tua-tuanan. Oh nggih. Pak. Ayo Mbak Eni gini. Tua-tuanan sing gene genah. Pak Sukawi saking Malang to. Saking Palangkaraya. Lho Kalteng. Palangkaraya iku kidule Pangkalan Mbun nggih Pak nggih. Oh. Sak kidule Mbun kidule neh. Sembah nuwun menika Pak Maji, Pak Matoyo, Pak Darmaji, Pak Wardi, Pak Haryadi, Pak Rasid nggih sami rampuh mungkin nyun kubung asmara ijing miring rombongan saking Sumber. Wah iya. Nerjan banjir tekan kene. Weh. Palangkaraya ora wo jam pinten Pak saking Palangkaraya? Dek dalu. Oh, Ndek dalu. Nggih sok. Nggih. Nitih napa, Pak? Nitih napa? Numpak. Napa? Oh, metu dhuwur nggih. Pesawat. Julang numpak pesawat sini-sini kok Mbak Eni. Kok sini-sini pripun? Lah munggah tangga pesawat iki sandale dicopot. Asane terus aku tok. Kok sandalku tak copot ya Pak iki takok. Juh dicopot to? Nggih Pak, wong loro dicopot kabeh. Mantep pesawate mumbul sandale keri. Lah mudhun terus golek sandal endi? Ora sandalan wong loro wi. Nyeker. Sakit rindu. Dikancani Jo. Siap. Nggih. Jenengan tak semprong nggih Pak. Ayo. Pak Sukawi. Coba kaya iya lagu favorite temanten uga lagu favorite Mbak Lina yang sakit rindu. Yo. Besok. Sumpah apa jalukmu cahayu jonggu ya guyu lali wayang lali betung tung gendang itu
wit gedang. Wit gedang. Sing ndek, Bu. Oh, nggih. Ya. Rumah saya Mbak Eni Sing- didang bu ya pantes. Sing ndek dik ngono. Bua. Kok bu kok kaya tuwi. Mbah mawon, mbah mawon. Mbah Kakak. Uti. Mbah Putri. Uti nggih. Oh, alah. Ayo Mbak. Rasane wis Numpak dokar. lakune kulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon Aja paladu biung anakmu kaya wong gemblong kapan dika paring pitulung watutut mlebune karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung Ayo Pak Kawi. Ayo. asik wul Ayo Pak Kawi. daripada sirahe sakit cinta sakit rindu yen bengi rakan yen awan ratu yen mangan hampan ketangsa Bener kandang. Wong ayu tak tunggu-tunggu. ora liya mung sliramu Wong podan diimpenku. wani sumpah apa jalukmu tayu jonggu yang guyu Ayo Eni yo. Asik. Yo. lali wayang wali petung tung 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 indah tung wong lagi gandung pilih bacot apa pilih burung Yen burung tak trimo gantung Ya, ben ora pusing, ayo santai. pesta bu ibu ayo pesta ya aku yang melu dabuk Wes, malari apa asik asik. rasane numpak garam lakune kulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon Aduh, bapak lah, aduh biung kaya wong gendung apa dika paring pitulung iwa cucut mlebune karung kebacut. alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung Oke. Oh, santai, Bro. Matur nuwun Pak Kawi. Pak Kawi. Mbah nuwun. Thank you, Batra. Kok- Ya, matur suwun Pak Kawi. Nggih. Dangdut niku nek Batra Cinta sesuk nek enten Adila, nggih. Nggih. Sesuk. Wi- Pak. Nggih, Pak, siap alon-alon, Pak. Nggih. Lah iya. Kok ora iso lali nek duwike isih to, Pak? Aduh, aduh, Pak Ikit. Kuwi mono dhuwit karet. Ada. Karo dhuwit Ada. sawit ngono. Ya, siap. Nah, siap. Benjang teng Pangkalan Raya tak mampir Pak Kawi nggih.
Nggih. Kaya ngerti Palangkaraya. Lho cita-cita Palangkaraya niku sakidule pundi wau? Pangkalan Bun. Oh, andi ngening iki berarti nggih. Ngening Pangalaraya ngembun. Kuniran. Alah. Ya, Palangkaraya koyo Palangkaraya. Ngening terusan ketip. Lah nggih le Bu, Pak Kawi ngeten lho Bu. Bu. Mbak Eni. Oh alah. Ya jenenge refreshing itu berbagai macam ndak apa-apa, termasuk Pak Kawi. Terus nggih. Monggo Mbah, Monggo Mbah. Minggah Mbah, Langsung minggah mawon nggih. Monggo Mbah. Oh nggih, monggo. Nggih, monggo. Mbah, Nggih. Jo, asmane sejak. Langsung mriki mawon. Nggih. Monggo Mbah, alon-alon nggih. Nek iki ora Pak Igit nek iki. Nek iki ora, nek iki ngloyor asli. Monggo. Gloyor mergo buyuten. Nun sewu niki nderek ngrusui Pak Dalang. Mboten napa-napa, Mboten los. napa-napa niki. Bebas. Pak Lurah Ketip nggih. Dudu. Tahu sapa? Niki kancane Pak Harno. Oh, Pak Harno. Katuran asma eyang sinten menika? Suparmin. Ala Pak Suparmin. Sing Facebooke jenenge Andi nika ta? Nggih. Dadi kancamu to, Jo? Kanca perteman Pak Igit. Kowe nulis status piye, Pak Parmin? Pak Parmin niku ampun ndang status ngene. Piye? Pokoke gas ngoten. Gas langsung. Lah nggih. Oh. Kangene ati nyuwune, heeh. Wah, nggih. Dipun bawani? Monggo pun pilih. Napa sing Kang iki? bawani mungkin. Oh. Oh. Badhe nembang terus dibawani. Radite nginggil Pak ngandhap anyepek monggo. Nggih. Lah. Oh, tak kira Pak Lurah Ketip. Monggo nyun duet kalih. Oh nggih, sing kangen ning ati sapa iki sing bisa bertanya? Ayo. Mbak Oh Bu Ima. Ha kene Bu Ima. Ima. Ya. Iya. Kene Bu Ima kene. Mbak ini melu dabruk. Ngombe 2 gelas dabruk. Oh, tapi saire rada lali mungkin ngene. Oh, nggih. Oh, alah. Monggo kula bawanane Oh, kangen nggih. ing ati. Bawane napa pangkur? Napa pripun? Sing pripun bawane, Pak? Nano, sing pripun? Ayalah sholat. Oke, monggo nganggo mic riyen. Kita musrita tokas marang. Oh sinom. Ameh kaya role bekti kuncara ya, Pak ya. Manis angguka ati. Kaya Pak Edi. Angger lakon Giman Paimin ya Pak Parmin karo kowe cocok. Tapi sinawang ing netra. Sing gender leren rin Pak Pitoy. Udut rin mboten napa-napa mangsul kene. Nah, iki bebas. Suwe-suwe angangeni. Nun sewu Pak Parmin. Yuswanipun pinten sakmenika Pak Parmin? Kok ketinggal masih sehat? Lali umure dhewe. 71. Oh, 71. Wah, hebat. Resepe sehat napa? Nganti putus. Maaf, ini murid-murid jangan ngoyok iya. Oh. Ya. Oh. Ayo murid-murid jangan moyol. Pak Kawi muridnya ya. Iya Pak Kali itu. Niki riyen Dwejo Pak Igit. Nggih. Sumben aku nek umur kaya iki ya. Meloro Branti. Jagat yo sing gender leren sik ora usah digender ya. Panun sewu niki. Kedai niku gamelane Salto. anut sing nyanyi apa sing nyanyi? Ki sing nyanyi anut gamelane kok ya. Mboten saged. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Pon niki Ya, jenengan gone anut niki. jenengan pun saestu. Sae. Pun niki jenengan bawa bebas riyen nggih. Monggo dilanjutke bawane. Wes Pak Kawi tenang ae. Kok Pontianak arep nyanyi neh. Nggih. Dilanjut tuh monggo. Nggih. Wah saire mboten apa nih. Nggih. Oh, Pun mboten. gepahe pun bar ngoten rampun, Pak.
Langsung kemauan Pak nggih. Oh nggih. Ya, Pak Pit saya pun bar Pak Pit. Pun bar babane. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Lolole. Ayo Mak, aku nembang kowe ben pas warase. Mbak Pardi niku mungkin mboten kalong, Mbah. Pak Parmin. Nggih mengke Langsung ngoten nggih. Langsung disai. Oh, langsung disai ya. Iki rong wayahane yo munggane. Oke, kanggo Mbak Eni kabeh. Aja sumbang wong ayu. Minggir tabrak. Bisa semande ana demo. Ya ayo yo. Ayo makali. Ayo Bapak. Ojo Bapak Karjani. Anak di mana? Anak kambing saya. Awalong karep bisa turu. Ayo tarik yo. Ayo Pak Kawi yo. Perawatan khusus. Kayak seragenan wis ana. Yo lanjut ya. Ojo sumbang wong ayu. Pak Parmin, nun sewu kok saged nembang kangene ngati niku. Jenengan niku dalemipun aslinipun kayak saking pundi aslinipun? Sragen. Lah iya. Tak batin. Konangan. Nek wong kene ora ngerti kangene ngati. Sragen. Nek blok mriki ya. Wis kaya pandu laras ringane iki mau. Sampun iki, Pak. Sampun, sampun. Sampun Santai. ganten. Bolo dhewe, bolo Nah. dhewe. Santai, iya, bolo dhewe. Napa iso? Lungi tengah semoro Pak Pardi nggih bolo dhewe, santai. Pun gentenan, gentenan. Pun. Sampun. Iya. Ngalah sing tuwa, ngalah sing tuwa. Yo wis ambek kancane kok yo. Seragenipun pundi Pak Parmin? Halah iki kok lali wis. Wah, Kok meh- yo kok meh- lali yo. Kok meh lali ae. Kok ape nglalekno. Santai kok takon medul sing penting lungi tengah semoro. 1 2 3 4 lungi tengah semoro iki Mbak Yosi. alah Yos. Ketoke ngene ya roh Yos. Selerane sing sepuh-sepuh. Iya, ora apa-apa wis ngene iki. Ah nek cacahe dikei Mas Kawi ya ndrecek lho, Mbak.
Wong iki ketoke bocah santai ya, santai. Wong ali mau Pak Jolang. Ya wis ora apa-apa. Urung pengalaman. Oke. Siap. Tujune kok pengrawit kula niki enten sing saking Sragen Pak Parmin. Langsung. Lah yo ngono ya Allah, penglaris-penglaris. Ayo ya. Alah ya. 250 kok untuk kecamatan. 250 entuk. Ya. Coba Lintang Asmoro apa? Lungi teh. Lungi Asmoro. Iki dalange melok hae. Sampean separo ya, Pak. Ayo, genimbang. Jenengan iki ono padha ae. Nek aku kaya ngene iki wis biasa. Kurang medun. Walah iki kandhane ya. Wis sak sloki ae nggo anget-anget wis. Pancen iki aku ngandani kowe kok macem-macem. Antarane Lungiting Asmara ambek Lintang Asmara kuwi Kakang Adi. Oh. Tuwa Lungiting Asmara. Lah, iku lho gorene. Ayo. Wah, iku ngabar iki lho. Ayo sacet wis bengi ayo. Kok ngabani dalang sacet-sacet. Kowe iki mung nonton meneng ae. Nonton nek opo, sesuk nanggak. Ya. Wis tak omongi santai ngono lho, santai. Ayo buka kendang Mas Raga. Oke, Bro. Oke. Kadung tresno mring sliramu dawa bagus reling batu Nek ati kantong ra bisa ilang saya suwe saya karuan
duit neh yo. Ayo, siap. Aku ora bakal mundur. Aku ora bakal mundur. Ing turunane sliramu. Ayo ya. Yo. Ora netresno dudu bondo tangi. Lungi teng asmara. Ukurane tresno dudu bondo tangi. Sese santai. Sabar, Santai. sabar. Aku sing marahi ora mbok kei ngono. Lah kuwi lho kadek ra diwehi. Ngene engko lek telas ora telas pitike mati. Nah. Lah iya to yo ngono kuwi pancen sing apik ngoten iki. Nah. Lungi tengos Matur Pak. Ya. Pak Kawi memang oh ye. Ah iki balekno Mas. Nah. Sese. Tanteng kursine kok nek jumlah. Ayo kene. Bolok, Pak. Bola. Sandal. Kewalik. Iki lho sijine. Nah, Mau sak nyanyi ki lagi sandal. mau kijolan karo kancamu Pak Parmin mau lho. Kan Pak Parmin yo padha ae yo. Ora sandale ditumpaki. Pak Parmin iki kanca guru karo mantan kedalon Pak Suwadi. Oh, nggih. Nggih, heeh. Walah, iki mau cara ora nekat iki lali nek aku sing marahi lho, Cak. Kowe kok kelingan, Jo? Lah aku kelingan apa iki lho, aku sing marahi kok dimbarno iki piye? Kuwi aku bagian pertolongan ngono lho. Oh, alah. Ngene kok piye? Luar biasa Pak Wanto saking Kudus ya rawuh jebule sekalian Ibu. Sembah nuwun Pak Wanto. Wah, jajak Kudus nyupir dhewe lho. Nggih. Weh, angger nyupir kijang, angger di starter kijange. Lah tanggoku duwe truk nek starter kaya wong rewang apa iki? Piye? Kaya nyuweki godhong. Oh alah. Sembah nuwun Pak Wanto. Wah, ning ngendi-endi berdua jone nek kok ning kene. Tekan Wonosobo disusul. Hebat. Mesti setia. Aku nggoncekno bojoku ya nek pendape tanda tangan mek bang iku Pak. Kowe kuwi. Nggih. Lah kita kowe gemati karo bojomu ndek iki ning mall ya mok gandeng terus. Ning swalayan ya mok gandeng ketok le mesra. Nggih Pak Igit. Entuk ing gandeng mboten perkara mesra. Lah apa? Lah kene tak culno njukuki sembarang dengah ya Pak Igit. Dadi tak gandeng terus ae. Ora mudengan. Ana Mbak Putri. Mbak Putri. Terus Mbak Lila. Mbak Indri. Melani. Ya gini empat. Monggo Pak Kawi. Ya. Ya, santai papat terguduk-ruduk kok tak ewangi santai. Iku aku santai. Sangune entek. Pun enten melih kok iku diwalah. Kok Pontianak. Nggih. Klopo sawite ra gergane medun. Bu, tapi kambiyake wis diniati. Wong papat jiro lupatmo. Ya pas. Oh tambang emas. Alah Mas Agram saiki sing tuwa iku wis 1.200.000 kok Pak Igit. Sing tuwa. Sing tuwa. Nek sing STW ana Mas. Nek sing STW ini 850, tapi nek sudah diolah menjadi emas yang bagus perhiasan sekarang sudah 2,6 per gram. Kalau jenengan ini nukokno bojone ora tau nukokno belas. Bojo ki tak tawani toko Mas, mampir Bu, gedek ngono ya. Kowe anggere ana bakso karo mie ayam sayem wis mampir. Lho penak awange. Iku jane gedeke neriman ta wedi to. Ning Madinah ngono yo toko Mas jendrek-jendrek yo wis. Ayo milih sing pundi, Bu? Gedek ngono. Tenan wae. Tenan. Gedek pas benake kudung. Ora gedek mah. Terus tak dudu iki lho, Mase ning Arab iki empuk-empuk. Ora kuat ning di Indonesia ora cocok aku. Cepet maleh nggih Pak Igit. Iya, ndak ijo ning tangan. Alung gelangan karet iku genah nek entuk berkat kena nggo Lho kowe ora naleni. ngerti emas Medina Arab iki empuk-empuk beda karo emas kene. Masa nggih to, Pak? Iya lentur. Gampang coklek. Cara dienggo rewang ya malah rewuh kabeh nggih Pak Igit. Iya. Bojoku yo sami nawak tok nang karo sing kakung. Nggih, Bapak, ngono kuwi kok.
Beda karo Pak Kawi. Piye? Pak Kawi monggo niki papat katur panjenengan niki soalé nggih niki khusus kanggo jenengan. Nah, Slendro Songo gubuk asmara request saking Pak Waji menika lho. Pundi Pak pun siap. Wis entek duwite Jawa sapa peksa ae kowe iki. Engko nggon gara-gara neh. Siap. Mungkin siap nggih ijol sik. Heeh. Ayo Slendro Songo. Nem. Moji. Moji. Urut saka Mbak Putri. Nyingkar nyingkur suwe ra krungu swaramu put coba kaya ngapa sawise ndek anak kaya ngapa. Ya. Saya turut ta ora. Bojomu isih mancing terus apa ora? Mboten, Pak. Alhamdulillah. Mboten. Genti aku sing mancing terus. Ayo. Nyingkar nyingkur. Oke. Terus, Bud. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mancing nilai entuk ana sing komen Mas Bambang Wijinugroho. Iku iwak lagi ajar nglangi kok mau pancing. Iwak lagi ajar nglangi. Mbak Putri ki anu pun kagungan garwa ta? Loh, sampun, Mas. Sing pundi to garwane? Ingkang Sing nyaron. paling ganteng nika sing nyaron. Lho bagus gleleng ora gelem ngakoni. Bejo ke, Bro? Iya, sing wedok ayu sing lanang biasa. Oper jejere. Ayo. Ling semyen ke Garwane angkatan laut dinas wonten pundi? Sakmenika Mbak Indri Kang Mas. Utarakan, Pak. Oh. Kalimantan Utara. Oh, sak lore Pontianak. Lore Pontianak lore. Angkatan laut kuwi macem-macem karo Indri bedil ndasmu kowe, Jo. Alah wong iki bedile ning adoh kok Pak Idit. Berapa bulan biasanya pulang sayang? 3 bulan, 4 bulan. Walah. Yo, alah eman-eman. Barang apik walah silai ya, Nduk. Ngono kok Gus Sile-silean kok piye? Lho maksudnya silai carane supaya betah iki piye ngono wong wedok-wedok ben roh rekasane sing kagum. Ben dijawab Indri, kowe muni silean, Nduk. Jawabanmu piye, Indri? Mboten. Santai kok tak mboi. Wong nyileh dungane. Penak ora, Om? Lho, alane perkara gawene masih ndase ngene padha ae, Nduk. Sing penting diniati. Oh. Julang ya angkatan laut, Indri. Oh, nggih to, Pak. Miyang golek iwak. Sesuk prei wae Git mboten nyantrang kok Mbak Iki. Heeh. Genti lila. Lila iki anu santai. Dereng garwa to, Mbak? Dereng, Om. Oh, nembe lulus kuliah. Nggih. Alhamdulillah jurusan Bahasa Inggris. sinden nganggo bahasa Inggris. Monggo Pak, nek sing badhe betah mantu-mantu sing pun gadah Joko siap niki wis tak promokno gak apa-apa sapa ngerti dadi jodoh nek kono AU kowe ka AL. Lah iki alam mbah. Lalu Lelampahan kang wuri matur nuwun ndek bengi wis melu nyindeni ning UNES, Mbak Lila. Oh. Mangkat bareng mobil streaming. Lah, kula eloki sepisane lek kebanan ping 2 lho, Pak. Nah, kuwi sing nyopir ndredeg ngono. Bareng disupiri Mas Hamid terus dijegelongke ning Demak. Etok-etok apa kuwi baute diuculke men suwi. Arep rekain benake baut iki wong loro, Lila melu ngewangi. Nggih to. Lila nyekel baut ngene, Hamid yo nyekel baut. Tangan loro. Aduh. Terae. Janggut
banget. Anu tangane Hamid iki pas nyekeli baut tangane Hamid iki mbok cekeli apa mbok gecek lho. Terpatak. Oh alah. Dak layak lilape mangan kok Hamid. Hamid. Kowe mau nyekeli apa, Mit? Haut. Tangan ngono haut. Ra iso mbayang. Lila tidak bisa berkata-kata, gending kowe Mel. Kamu harus kuat, ya. Kamu kuat. Mulih ya ngono, bareng aku ora gelem. Kuwi bareng streaming mawon. Jenengan kapan nawani, Pak? Alah. Kotrae. Ya ora apa-apa. Aku ya ora wani kok ketoke piye, mosok ya tak ganggu acara cah nom. Wis tau nom awake dhewe ndang ya. Heeh. Ayo Mel. Ayo Mit, ayo Mel. Tresno tulus Nano. latihan ning gubuk asmara. Kowe aja latihan nyanyi pop, latihan sing aneh-aneh lho Mel. Oh, kowe gamelanmu dimatengke sik. Ngono, so nyanyi pop bareng tak delok ning TikTok. Kowe wah, bareng dandan kaya sing ning TikTok. Lala, tangka gandreng. Iso wabi ngene. Melane. Mencoba ya nduk gak apa-apa. Heeh. Allah, sandal sing digo mik. Lagune Gubuk Asmara. Mangga. Buka saking Mbak Putri ya. Heeh. Neno. Ya. Yen liwat dadak drak.
Matur nuwun perkara lalagon sambung nggon gara-gara ya nok.